Selamat malam Mbak Apri dan Mbak Mimi. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Aduh, cantiknya malam hari ini. Matur sembah nuwun wong wedok niku nggih mesti nak nggih ayu to. Nggih. Menika sowan wonten keluarga besar. Kadang-kadang marinir. Injih. Keluarga besar Hiu Perkasa Yonif 3 Marinir. Hiu Perkasa. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Perkenalan menika. Perkenalan. Injih. Penonton men ra bingung, endi to sing Mbak Mimin, endi sing Mbak Apri ngoten. Siliramu no, aku wonge isinan, kowe sik ngajari kanggo. Allah. Wong rak karaktere dhewe-dhewe to, ana sing percaya diri. Bahkan sekarang wanita bisa menjadi garda depan. Ning nyatane aku wonge ceh celingus kok, no. Kowe sik. Nek kowe ora wong wedok garda depan. Apa? Wong wedok sing gardane di depan. Oh, alah. Kenalan no. Derek pitepangan lah diwanu. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Wah, kok dawa men to, Mbak? Nggih, menika Apa ada artinya? asma kinarya japa. Weh. Princess menika widodari. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Lajeng Sucipto. Napa? Menika susune lancip mergo ganjilan boto. Menika susu palsu. Palsu. Ingkang setunggal Suzuki. Suzuki ki apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Alah. Kula Apa? isen Mbak Limbo. Lah apa? Jebule adik kula niku lanang dandan wedok to. Kula kok isen. Priya ora dikandani bapak ibumu nek wong lanang dandan wedok ira eto. Lah. Aku isen lho nek lanang dandan wedok ki. Lah kowe mbok ya perkenalan sik nek arep ngono kuwi. Waduh. Mereka Mbak Apri terus sijine. Nah, Nyuwun duka Pak Yanu kula ingkang sowan Bapak. Awit menika kalipun menika putranipun Pak Yanu sedaya. Injih. Injih. Nek mboten diopeni Pak Yanu sapa tekan ngendi-ndi no niki. Injih, kula lagi halus benten kalian rayi kula nggih. Nggih. Injih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho kok aku salam kok do dipaido ki mongko wong salam ki donga keselamatan lho. Apa meneh wong wedok ki besoke dadi madrasah pertama kagem putra-putra lho sadurunge sekolah formal kok senengane do dipaido lho. Dikenalke Mbak Yu. Nderek tepang gladi wanuh nami kula Kusumane Ngayu Mimin Saputri Ratu Angga Inggi Prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Dawa men jenenge. Sing mburi dhewe kok ora iso demes to. Kok nglokor. Wardono. Wardono. Asma kinarya japa? Injih. Apakah ada artinya? Kusumane Ngayu wis ngarani nek kuwi duwung biasa karo wong embih-embih mending tasih traing nata rembesing madu tasih trah kraton. Weh, Darah keraton. biru nggih. Darah biru. Darah biru. Kratone ngiblis ya. Seneng. Prengganing Tias. Rengganing Tias. Umi aku Umi jenenge sapa, Lek? Pai. Pai. Paikem. Mbok Paikem ling larke ning ngisor wit pring. Ya Allah, pradidian. Terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono. Isin aku Pri. Lah ngapa? Wardono. Apa kuwi? Waria dodone ra ono. Gene ya kok ngono dadak ngelokke kancane. Ning janipun kon mlebet mriki menika ajrih le Mbak Limbo. Sebabipun Lah, ngapa? apa? Saatase aku kaya wae Mbak Sulis nyane cek. Sulis ki main Blitar desa, kula saya desa pelosok cerak Gunung Merapi. Oh. Kula sambene TKW, Apa? tukang kruk wedi. Oh. Karang Suwan mriki nongko nggih, karang mriko. nongko lagi mriki. Kok piye nyun sewu Pak Janu napa mboten klentu nimbali kula kalian rayi kula. Mboten Mbak Mimin niku kula rewangi salat malam 3 bulan berturut-turut. Oh. Dasare Pak Sing Yanu muncul, Pak Haji. Pak Ludi barangnya yang ini. Pokoknya sing muncul emang jenenge Mimin. Lah bintang tamu Jakarta hebat-hebat jangan garek nunjuk kae.
bayaran sing pira kelakon, kok sing dipilih Mimin. Sebabe? Sebabe sing dibutuhke bintang tamu umure 47 tahun iso njaga kesucian lan keperawanan. Angel lho di era milenial seperti sekarang ini loh. Jaga kesucian karo Anjir, keperawanan. Di era milenial kan susah sekarang. Cah SMP dicangking rono rene do gelem nek kula wegah kok nek ora dibayar. Lah. Ya ora kena. Dibayar jenenge dibayar lek jenenge metu rak butuhke tuku es, butuhke nganggo bensin, BBM naik ra ya butuh sangu to. Maksud nek ora ndek sangu wong nang omah nek aku kok. Alah, Loh, males aku. mesti do pikirannya sempit. Jangan Piye? berpikiran sempit. Kita harus nyun sewu mindset kita dibuka. Halo, nek wong wedok dijak rono kok ngertine selalu rendah, kamu terlalu berpikiran picik. Pici. Sekarang tuh laki-laki dan perempuan mempunyai hak sama di mata hukum dan pemerintahan. Apa aku retok maju? Apa nek wedok metu bengi iki salah? Sing wedok ki sapa? Syukur. Imbane ibarat. Oh ibarat. Ibarat. Jelaske ngono lho. Ibarat. Masa wong wedok kok jenenge KTP Sukimin. Pak Yanu nyon duka lho Pak. Oh, Ngono, Mbak. ngono. Mbak Mimin itu asli Sukimin. Sukimin. Lah nek Mbak Apri sapa Min? Panut. Panut. Ya. Tukang laskar bit. Mangkat tekani Mbak. Anu bengkele laris nggih laris ngoten. Nek kesulitan anu tenaga niku sing ngetap kan nggih Apri. Ngetap apa? Ngetap oli napa ngetap liyane kok ya. Iki matur nuwun lho Pri iki mau sing diandarke penyanipun iki mau ana sing wis purna tugas, Iya. ana sing masih aktif. Dan Nanging aktif- tetap silaturahmi menika tetap dijalin kanthi Iya. sae. Baik yang aktif tugas di sini dan di Nggih. luar Yonif 3. Nggih. Matur sembah nuwun iki acarane reuni hiu perkasa. Iya. Iki lho Lek, reuni iki arti dari sebuah reuni iki apa to? Tak silaturahmi. Silaturahmi. Nah. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko gelemo silaturahmi. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko mulyakno tamu. Lho iki mau kabeh tercakup. Aku sakjane mangan ping 4 lho. Dasare badoger sok we. Nek jenenge dimulyake berarti agama apapun mengajarkan bahwa silaturahmi iki manjangke yuswa nyaketke rejeki. Terus wayangan dalu meniku wujud bahwa beliau-beliau menika ngopeni marang budaya. Aplus kagem sedaya ingkang pareng rawuh. Ya. Maligine wayang kulit Ha-ha. sudah diakui oleh UNESCO sebagai salah satu warisan budaya dunia asli Indonesia. Oh. Bangsa manca ra kena wah-wah. Ra itu ngaku, Nah, itu nanggap, nah itu. Itu. Kok suaraku sesuai lanang toh, Pri? Nanti asli lanang kok dadak. Kok sisih lali karo jati diri. Dadi ngene, nek ana rumor-rumor kaya masih ngendikake nek itu piagam, itu Panji. Panji. Itu Panji sekenjanipun presiden pertama. Bung Karno. Bung Karno tahun 1959. Loh, dulu heeh. Dadi ono kok ngono dipundi-pundi, itu tidak, itu wujud penghormatan. Dadi ora ono hubungane karo klenik, ora ono hubungane karo kejawen lan sak pete. Ning itu wujud penghargaan yang harus kita apresiasi. Lho men masyarakat ngerti, jangan pernah melupakan sejarah. Jas merah. Nah, ngono kuwi lho. Terus ana meneh rumor nek TNI karo Polri iki nyun sewu bersih tegang, berbeda ora. Sing kuat sapa? Sing kuat apa? Udu TNI, udu Polri ning sing kuat apa? Nek kuat ki nek bersatu. Lho. Gaman sing paling ampuh mung Persatuan dan kesatuan. NKRI harga mati, Pancasila sakti. Wes padha ngono kuwi Ces, kudu tetep dikumandangke terus. Kowe bangga toh karo bapak-bapak TNI? Ya bangga no, Karo Pri. bapak-bapak polisi? Bangga. Tapi nek disemprit kok wedi. Ya tugas ora mung kuwi tok. Wedi nek kena tipiring. Iki anu lho Pi, jaya di laut dan di darat. Darat. Iki semboyane kaya. Semboyane. Nggih. Nek aku jayane kok nek bengi tok ya Pri. Lah tanggapane ya brengose ketok. tanggapane gur bengi ya. Nek awan brengose karo jenggote ketok. Menika ugi kerawuhan Bapak Dahlan Iskan. Pak Dahlan Iskan, niku mantan Menteri BUMN. Sembah nuwun Bapak. Sembah nuwun Pak. Rumiyin Saya itu rutin membaca dulu di Japos kisah-kisah beliau Nggih. waktu sakit sampai di luar negeri itu saya baca nganti nun sewu padarane dibelek kaya Mercy barang niku kula maca mengikuti. Sampai saya membeli bukunya, 2 kali saya membaca itu.
Bisa Pak Layak Dahlan Iskan. Pak Sigit ki kan anu ya Lek, gemar membaca dan menulis. Nyatane Pak Sigit ya sudah menerbitkan buku. Menelorkan Nanti buku. Menelorkan. Sul telepon Bu, suruh ambil buku saya nanti kunjuk Pak Dahlan Iskan. Ya, terima kasih. Saya juga berlatih menulis Pak. Saya terinspirasi dari Pak Dahlan Iskan. Pak Dahlan Iskan itu super sibuk bisa menulis. Aku dalang ya kudu iso nulis ngono. Ora ketang elek ning nulis. Wah. Biografi penjenengan wiwit Autobiografi, kula Mas Banji. nggih, Kula nggih. rumiyin. Ces, Ye. aku nang kene kejaba silaturahmi ya nglari pacarku kok Pri. Sapa? Saking Klaten ugi. Sapa? Pak Birawa. Sing endi tak kok Piyaine ya lemu, ketimen iki lho. piyaine lemu. Walah. Mau pengen duet, aku pengen duet karo Mbak Mimin, Mbak Apri ngono. Ngersake aja dipleroki duet ngoten niku. Oh, makaten. Mbok pilih Pak Birawa kersa minggah panggung, Pak Birawa ingkang pundi kalau ngersake duet aja dipleroki. Mangke lajeng Pak Ludi nggih minggah, mangke Pak Yanu minggah, bapak-bapak sanesipun nggih minggah. Nggih. Pundi Pak Birawa? Walah piyaine lho tenan to, Pri aku isen aku. Pri. Ya sae ngono lho. Tonggomu. Ketemu Pak Birawa langsung rahimku kaya terkoyak. Alah. Kayaan. Dalu menika nggih karawan anu menika komposere Cakraningrat. Tepuk tangan untuk Mas Joko Porong. Mas Joko ya. Dosen UNESA kita hadir. Monggo Terima mriki, kasih. Mas Birawa. Lek, Mbak Dewi aransemen karo Mas Joko Porong apa ngono ya, Lek? Gawe lagu apa ngono Ya lho. sesuk ya tak sapat jagong sih. Monggo mriki Kang Mas. Waduh. Alah. Wong wedok paling aktif ngono lho. Mohon izin Jenderal Yanu, Jenderal Ludi dan Jenderal Peneman Bapak Sunarko GA. Perlu diketahui mohon maaf, tetangga dan saudara saya ini di kampung Bluneng Klaten, Ya. dulunya Karangnongko tadi. Tetangga apa member? Apri kok senengane. Aja buka aib sedulur. Lah piye to? Membuka aib sesama padha mangan daging saudara Aku kan sendiri. takon, nek takon ki apa ya salah. Sing diarani mikul dhuwur mendem jero ki kita perlihatkan kehebatannya, kita tutup rapat segala kekurangannya. Oh, ngono. Rak nggih ngoten to, Pak? Nggih. Ngertos mau jenengan. Lah sih. Mah grogi aku ya, Pri. Klatenipun pundi, Bapak? Dalam Bluneng sak kidulipun Karangnongko. Caket Nggih, caket caket, tanggin nggih. sih. Malah dalemipun Mbak Mimin menika sak perangan niku sederek sedaya. Kalau iki sampun cuma Mbak Mimin niku Menika. kepanggi teng mes. Nggih. Pak Biro mbok Sering- mengke minggah panggung jadi Sering renang bareng. renang. Aku nyawang Pak Birawa, hawane kok pengen raup ya. Kaya Rumah apa? kamu padasan kok. Le. Mungkin karena di kamar pulang merenang ya Mbak ya. Napa lagunipun Pak Birawa? Saderengipun mangke penyanyi ngaturi sinten derek. Ojo dipleroki. Oh nggih. Wah. Ngagem goyang nggih. Kerjanipun energik nggih. Ojo dipleroki karya Kinarto Kinarto Sabdo. Sabda. Coba sa, yo Cakraningrat dados. Pleroki. Poyoki. Arep kunjalak dieseni. Tingkah lakumu kudu ngerti. Cara ojo ditinggal kapribaden ketimu. Mengkoke keri ing jaman. Mbok yo sing eling dek. Eling pepopo. Iku budaya. Panceni bener kandamu. Yo. Cakraningrat. Hey, hey.
ipoyo Karepku njaluk dieseni. tingkah lakumu kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribaden ketimuran Mengko keri ing jaman. mbok yo sing eling dek Elek apa-apa. iku budaya Pancene bener kandhamu. matur sembah nuwun Mbak Mimi. Luar biasa, Mbak tepuk Neni, tangan, siap. tepuk tangan. Nggih. Sampun lega, Sampun, Pak. sampun lega. Pun lega kula. Nah, Matur sembah Mboten nuwun. babakan. Mohon izin, terima kasih banyak. Mboten babakan wektu sing suwe ning maknanipun nggih, Siap. Pak. Apa iki nganggo ati ngapa esensinipun kecandak nggih, Pak. Nggih. Mangke mikipun nggih katangan. Nggih, Alah, nggih. Nggih. Nderekaken monggo ya Allah. Pun mboten napa-napa nek kalelek min kan semohrim padha lanange. Karepku ya padha. Oh iya lali. Nggih. Pri, aku ki bangga banget lho, Pri. Piye toh? Aku ki sapa to? Mungkin 10 tahun yang lalu Mas gini loh, 10 tahun yang lalu apa 12 tahun yang lalu paribasan Aji Godhong Aking. Tegese Ora kabeh wong gelem nampa kahananku. Lho, ning ewadene beliau Bapak Yanu ki ngendika, Mbak Mimin, aku iki wong saka desa. Omahku Purwodadi. Aku anake wong ra duwe, anake wong biasa. Ning aku Gusti Allah berkehendak beliau saiki dadi brigjen. Lho. Kaya Mimin dhisik ning dalan. Nek Gusti Allah berkehendak kun fayakun iso jadi sesuatu. Intinya kalau mau berusaha ikhtiar dan berdoa, Gusti Allah pasti akan bukakan jalan buat siapapun. Loh. Ngono ki, jadi jangan pernah pesimis loh. Saelek-elek uang mesti ndek keluwian, lan saapi-api uang mesti ndek kekurangan. Loh, tinggal kita bisa memanage keluwian iku mau, ngono lho, Pri. Dadi betul. beliau ki paribasan mendelegasikan, ayo Mimin ditelepon, we kelakon. Ning beliau ki ngebel aku dhewe, Pri. Aku kata, Gak divikol, nelpon gak piye? divikol. padahal beliau ki mendelegasikan we utusan Pak Sigit we ya iso to nunjuk sampe penghormatan kanggo aku, Pri. Ayo tenggelamkan Mimin. Ora kok tenggelamkan gitu. Maksudnya penghargaan kanggo awake dhewe ade iki dimanusiakan Oh lho, gitu. Beb. Matur sembah nuwun. Saatase bekakas kaya ngene iso tekan kene ya, Lek. Ya ampun. Nek ya rada sedih kok, Pri. Lah nyapa? Lah wis dilunasi. Nek dilunasi kan mulai kan garak dada. Nggih. Malam hari ini juga dipantau dari Jakarta, Oh, nggih. Pak Kalian? Jenderal Sinten? Bambang Sutrisno. Nggih. Salam kagem, salam hormat kepada prajurit Korps Marinir di Surabaya. Ya. Dari Pak Bambang Sutrisno, ini penggemar wayang nih Pak Bambang Sutrisno. Sembah nuwun, Pak Terus Bambang. salam khusus untuk Jenderal Swahyanu dan Jenderal Ludi. Pak Oh ya. Ludi wau mimpin aransemen iki lho, Pri. Pak Ludi ya nenggani Oh, nggih. kanca-kanca sing mares kala wau to. Nggih. Lajeng Mangke nyuwun. memberikan kesempatan kalian Sukipan Indonesia kalian Sigit channel kanca-kanca menika saperangan saged kepareng rawuh. Sembah Lho, nuwun matur menika nuwun, diapun atur, adik-adik nggih. pedalangan SMKI Surabaya nggih sami nenggani sembah nuwun. Wah, komplit menika. Menika layangipun ora ketang seklimah rong klimah nyuwun dawuh saking Pak Dahlan Iskan. Nggih, Ayo, monggo. apresiasi pagelaran wayang kulit. Nanti atau dengan Pak Ludi. Nah, monggo Pak Dahlan kerso. Iskan. Kerso. Monggo Pak. silakan Sama-sama. bersama Kali Pak Pak Rudi, Yanu. Pak Yanu, monggo. Mentara manso. Turuk turuk turuk. Kula mboten saged nyanyi. Ingkang nyanyi jenenganipun. Nggih, Bapak kersa minggah panggung menika sampun mongkok raos kula, Nggih, matur Pak. nuwun. Nggih. Mboten nyanyi, mboten napa-napa Bapak. Suatu kehormatan bagi kami dan Cakraningrat dari Rembang, Bapak kersa minggah panggung dan menika wonten kenang-kenangan. Matur saking nuwun menika. sanget, Wah, matur nuwun sanget. Foto, foto. Wah, menika Wah, wayangku hidupku.
Wah, niki tanpa editing Kameranya. tulisan. Matur nuwun sampun dipun tanda tangani. Iya, sampun. Nggih. Wayangku hidupku. Ya, luar biasa. Nggih. Kula sampun ningali Mas Sigit wonten YouTube amargi wekdal Covid kala wingi menika kalih taun mboten nyambut damel napa-napa. Taben dinten saben dalu namung ningali wayang kulit sedaya dalang termasuk Mas Sigit Amin. kula sampun hafal Sembah nuwun Bapak. lan sulukipun mantep suaranipun bulat sabetanipun wah Berarti ada kesempatan Tepuk tangan untuk meh Mas nanggap niki. nggih nyuwun wekdal mangke Wah, siap nggih. Tapi rupanya niku napa? Pak Dahlan Iskan juga penggemar beliau. Ternyata di WA san japri kita berdua ya, Ternyata sampun nate teng dalem Pak Nggih, Dahlan Iskan. rumiyin Ya. sampun nate wonten dalemipun Pak Bapak Dahlan Iskan wonten Surabaya mriki. Diulangi lagi nggih. nggih Saged, ya. Siap. kula nggih gadah gamelan Nggih. wonten griya Nggih. Nggih, Nggih. Pak. mudah-mudahan Nggih. Sak wayangipun Bapak. sak wayangipun Wah, lengkap hebat. Nggih menika nek mboten nate dipentaske niku wayang mengke nggih jamur. monggo mangke nggih Ya. Ulan ngajeng nggih. nggih monggo mangke Ulan ngajeng ya Pak Dahlan nggih. nggih matur nuwun monggo dipun lajengaken Oh, siap. Ayo Nggih, monggo. Bapak niat baik menika disegerakan menika langkung prayogi Bapak. Langsung dibawa ke KUA ya. Nggih. matur nuwun monggo dipun lajengaken Nggih, sembah nuwun. Pak Ludi maju Pak Ludi. Ayo, Monggo, Sun. Pak Ayo, Sun. Ludi. Monggo Pak Ludi. Duduk. Nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun Bapak. Sugeng kula. Dieling-eling 10 November wayangan memperingati Hari Pahlawan yang dalam kok golek-golek dino dhewe. Pak Yanu tetap di sini mawon. Nah, beliau berdua Pak Ludi dan Pak Yano ini pemerakarsa. Aku joget ya, rasa nyanyi. Lagi sing ndredeg kok malah kula nggih. Sebabipun apa toh Pak Rudi? Lajeng ketemu widodari nggih pamrenten nggih pun saumumipun. Widodari buntu ya. Oh Pak Ludi nanti yo ngendang napa lho Mbak Apri? Nggih, Nah, Mbak menawi badhe nembang menapa ngaten. Kula tak ngendang mawon. Oh, ngendang. Wonten ingkang nembang menika wonten Majen TNI Purnawira Sunarko GA. Monggo. Pak Monggo Narko. Pak Sumarko. Ah. Monggo, Berarti Bapak. Pak Narko Sing srepeke kula Mas. yang ngendang. Ingkang nyerpek Lagu napa nggih? Oh, ini kok Pak Brigjen Ludi, ini kok pelatih kerawitan teng Mabes TNI, ini kok Pak Brigjen Ludi. Yeay. Monggo Bapak. Tepuk tangan untuk Pak Ludi. Monggo. Kocok-kocok rawani ini. Monggo Pak Narko. Luar Lagu biasa napa? Pak Ludi. Ini junior kurang ajar ini. Kurang ajar atas budi Bapak. Ini ke murid kula sedaya nilai real kali ini. Oh, makatan. Lah nggih, Eh. gurune dipelonco saiki malam ini. Mereka Jane sing ngeraketaken dolah kekadan. inggih. Wujud Kula- tresnanipun, Pak. Lah kula hobi kula niku dalang kok. Napa badhe dalang? Mangke demo dalang sakit. Ning ra kelakon. Lah sebab itu. Soalnya mlebu marinir. Oh, Mboten Niku apa-apa. gede mari. dikembangkan. Nggih, monggo. Lagu menipun napa? Tembangipun. Tembangipun Napa menapa? tembangipun? Mangke Lho, diganti. kenging tembang ta menika. Nggih. Nggih, monggo. Dibantu kali Kayu gini pun Diajeng. ngaten. Diajeng Apri monggo dibantu. Aja turu. Tepuk tangan. Langsung pleng nggih. Langsung. Sore kaki. Leres mboten? Langsung leres menika, Pak. Hebat sekali. Wah, Ana
Yanu, sambung. Ayo, aja Boten- ngomong tok kan. Ayo. Boten seket. Ayo sini. Minggir terus iki. Dewa ngangklang jagat. Lanjut. Boten seket. Kula Monggo to Kang Mas. Oi, Nyangking poker. kita mojok saja berdua. Janane. Aduh, Pak Yanu udah mulai kilap. Hebat. Mungkin dalang Pak Jansa ini mungkin. Wah, Mas Sigit gak payu kok. Gaya Jawa Timur apa Jawa Tengah? Isine donga datulah. Bener Mbak ya? Leren mboten? Sandang kelawan pangan. Ayo gerong lho. Asmara Semarangan gitu. Ya iku bagian nipun wong melek sabar nerimo Luar biasa. Luar biasa. Mas Ludi, titibane gening apa iki? Manut panjenengan, langgam. apa? Langgam. Umpama seliramu Monggo beksa, Pak. sekar melati, aku kumbang ikau. Royo alingono upiran samudra kalingolan pasadyane narapiten menatani aku dadi ati selawase Jejer Amin kok grogi aku ya. Kula menika pancen mboten terlalu cantik ning menarik, Bapak. Aduh. Kan ono sing wong ayu nyebai kan ya ono. Ora mergo kuwi. Apa? Mergone padha min dadike konslet. Nah. Menarik, narik rono narik rene. Nalikane roenjalu hatiku lan lamun sira ngandu ora langkai tarapise Dangdut kecok, terus membangkur bersama-sama. Lakai lintangi lagu. Monggo Bapak kalian beksa. Ayo Mas Anu. Ayanu. Pak Yanu monggo. Mana Pak Gutomo sama Mas Sino ini? Katanya mau ndis. Masuk. Laraning lara ora kaya wong kang nandang uyun mangan rajena rapi turu
Neng omah bingung mungkin kudu weruh wating ati teku sumoan coba tarekno sawangan iki awakku sing Lapa muda leganono nunggu nandang pranta witeng pari yang ku mati ganti lara ati aduh nyawa motor enggak mari-mari kok. Nggih. Dodoku sumara lara bronto apa pancen teka mbok balung janur paring usada mengkang nandang uyung matur nuwun Mbak Linggo Mbak Pri Mbak Mimin matur nuwun sampun bosen nggih Sembah nuwun luar biasa. Tepuk tangan juga untuk Brigjen Ludi, kendangannya luar biasa. Oh, Pak Ludi menika mboten mung ngendangi langgam. Ning wonten Jakarta menika ngendangi tari bedaya. Oh, tari bedaya. Welah. Ya. Karawitan Mabes TNI menika. Beliau Ingkang ngelatih. Kula mbiyen kaget ditelepon Pak Sigit main ke sini. Wah, ora. Bareng dibuka lawang terus kerawitane waduh kaya manten ya. Luar biasa. wujud penghargaan kepenjenengan lan kanca-kanca Nggih. seniman menika. Lah menika wah kathah sanget nawala menika. Dipun waos ngoten. Nggih, Tunggal menika. bakas tunggal. Menika saking Pak Katijo menika danyange yo tilu teng mriki niku. Niku pirang-pirang tahun teng mriki ini Pak Katijo niku. Beliau Nggih, niki nggih. Nyuwun gubuk asmara menika saking Pak Triyono Semambung. Ugi kalih nyuwun podang kuning nggih pamundhutan saking Pak Triyono. Ugi saking Pak Kumedi mengke nyuwun lelagon. Oh nggih. Rujak jeruk. Wah iya. Pak Kumedi menika nggih dalang. Oh, dalang. Oh. Mriki niki gudange senimati. Nggih. Pak Katijo niku asli saking Wonogiri ning teng mriki pun pinten-pinten puluh tahun teng mriki. Nggih. Menika piyantunipun Kang. Ah, nggih. Nyuwun podang kuning gubuk asmara. Ah. Nggih. Dipun bawani Mbak Apri. Menapa menika? Podang kuning rumiyin, Mbak. Podang kuning. Podang kuning, nggih. Nadyan wujuh temung peksi. lagu ini juga untuk dan Yonif 3 Marinir panjenenganipun Letkol Triyuda Ismanto. Wo ngono. Nggih. Terima kasih komandan. Nggih. Kaya ngene kok lanang aku ya ora pati percaya lho jan. Aku
rasah nyuara ya, Pri. Lah nyapa? Kan aku letike kaya Pak Ludi, dadi aku iki Dwijo, aku ngamung ngarahke karo ngarahke ngono. Kowe gurune Encik. April, Bang. Pak Ludi kan wonten Mabes Polri to ugi nglatih Mabes Mabes TNI. TNI ugi anu apa napa Pelatih nglatih to, karawitan. Cik. Nggih. Dadi kowe aku kok rasah nyuara kowe garek mau ngampi-ngampi kowe nono kakina. Mbak Joko diesel ae le. Joko diesel. Oh bintang tamu kok Joko diesel ya. Ya sekali-kali apik lho Lah kuwi. sedaya ini kan punya porsinya masing-masing. Ya nek suarane apik nek disele ora nyala ya ora iso nyuwara. Lah nggih semua itu punya porsinya masing-masing. Kok nek engko sing nggo ayu-ayu panggung sapa? Nang Joko diesel. Lagi sinden ki cantik kabeh ning kan membosankan. Lah sakmene sing ayu dhewe sapa? Ya geraku to. Kowe percaya Mbak Mimin itu namanya inner beauty. Lah Inner itu di dalam. di dalam. Jadi kecantikannya di dalam rumah. Nek metu karo rumah ya ora cantik. Mung inner tok. Aku lagi mencanangkan cantik di usia paruh baya. Loh, nek cantik di usia muda belasan kur-kuran biasa, tapi usia 40 tahun ke atas menjelang menopause, menjelang rentan-rentannya ngono ki, menjelang ngono tapi dia tetap kelihatan menarik di mata pasangannya dan orang yang iso nompo pasangane. Loh, ora cantik di luar sana, cantik dipandang oleh pasangannya yang sah. Lah pertanyaan iki bojomu ki bangsane apa? Iblis, Mbak. Nesu. Monggo. Nyun juga Bapak Dahlan Iskan nggih jarakan lari dusun nggih regel-regel. Dimanis-manis ke. Halus manis nang Kunjuk Pak Triyono. Aku tak nyanyi nggih men ndak Harus, no. Ndak darani kula meneng kene mengadol pasuryan tok. dirungokke sinden-sinden gurune arep nyuwara dirungokke. Ndak dikira mangan gaji buta. Nah. Jangan berpuas diri. Kita bisa belajar dengan siapa saja. Ayo buktikan. Dem sik no, dem sik. Isin. Arep nembang apa arep? Brabas mburi iki piye? Kita kok ngelokor ki? Tebal tipis kok no. Iki suara gede kok, suara gede ya kudu nglegeno. Oh alah. Dinamika kok, ndak monoton. Kok senengane do sirik lho nek wong ayu wong iki duwe talenta masing-masing, Mbak. Ayo no. Golek isi podang jenar. Sing ngendang jaipong ki anu ya ora pareng mletre lho, wis ketunggon calon garwane. Pasangan ki kudu memberikan motivasi, spirit dan semangat orang malah ngendon-ndoni. Pasangan kan nek sida ya nek sida nek ora. Anu kok Lek karo kowe ayu kowe kok. Ya cetha to dadak dumong. Khalayak rame wis ngerti nek aku ki ayune punjul. Dadi wong ning kene ayune ning sisih kono kepunjulen. Ngono. Tiba bunga seksi konsumsine kopen tenan. Ene Pak Kumedi, ene Pak Bandi, komplit. Sembah nuwun nggih, Pak. Sembah nuwun, sembah nuwun. Jan kopen tenan pri. Apa rasah mulai pri? Ngapa? Nang kene muangan terus ada mundak 5 kilo, 3. Iya, engko ngopeni blumbang-blumbange. Nyandeng bisa dadi tambah menika nggih Pak Brigjen Ludi ngersake lewung kagem Kang Mas ingkang wonten Tulungagung lan Mojokerto saking Brayat Mbah Mujiat. Nggih, mangke lewung dipun pinangkani ya. Iki podang kuning engko munggahe gubuk asmara. Siap. Wah,
Podang Kuning karya Pak Darno saya Ngawi, Sambung Gubuk Asmoro karya Mas Jidul Tulungagung. Oh iya ya. No, mangga Mbak Amri. Esa awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miteraganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Kancangan tak rindek saka kadohan sarwi gocek dheweke ngalet pencokan Kae tak jaluk mbok aja ngecek Podang Kuning agawe pikirku komik sereniran tak sawang tambah manis bunga yen kelakon nyanding slirane Nora gampang hatiku dagi bang lian yen si podang atutut ati kepranan Nora mandya hatiku sanesaya gatra Nasranani sun dikatulo deben Simbale to. ya iya yen liwat aku kelingan ku bekae dingin tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tanda isih sayang jenenge gubuk asmara biyen gawe tak adum tresno tanpa bantal tanpa kloso tot abote ketaman asmara Bridges gubuk kae nyimpen mati Lila karo sapa rane iki lek guyu aku apa aku nek goyang wagune wonge dhewe-dhewe. Ya apik goyange sampean timbang sindenku. Lah je, wong senengane kowe menutup mata bahwa aku itu hebat kene kalian udah menutup mata. Ya wis paling apik dhewe pokoke. Monggo Bu. Iya. Bubrah. Catetan sakjroning ati. Sampai bawah. Saya merah hati. Aduh. Tepuk tangan. Dadi garwa. Marga lereng neng gubuk asmara.
Aduh, hebat ngono lho. Jogete luas. Totalitas. Energik. Jadi suara boleh, visual ya kudu di anu. Coba sinden ku diajari joget. Sulis-sulis iki sulis. Mbak Sulis tadi. Sing saka Blitar katik Lis. Monggo ya Katik, Lis. Mbak. Ayo Bu Suli. Blitar kutha cilik kang kawentar. Edi pening gunung kelot sing ngayomi. Blitar jangan cepat hati gempat. Peta berontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar dinamamu Mesana. Ojo pahit, ojo ganti penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamator kan presiden kang sepisan. Dengan pakaian ini Apa? Sanggulan Sanggulan. Susuke nengkluk iki lho. Ini dasar pucul. Dengan pakaian yang seperti ini tetap bisa berkarya loh. Oh, tidak menghambat kita berkreativitas loh. Jadi raku goyang ngono raku nganggo rok mini, raku nganggo ngene dengan gaya sopan. Inilah Indonesia. Loh, ngono ki. Filosofine apa to nek nggo kebaya nggo sanggul? Iki sanggul. Tegese. Ini kan nyun sewu iki pentolane nang mburi to. Heeh. Berarti kita juga harus menatap ke depan. Kamu juga berhak menentukan nasibmu sendiri. Oh. Nah, tadi iki lho. Tegak, orang mau ndungluk terus. Kalau ndungluk ning kamu juga menatap, kamu harus punya cita-cita. Dadi wong wedok iki ora kuning buri. Ora ning mburi. Nah, sing nomor loro pakaian tertutup. Iki ya ana filosofine. Apa kuwi? Menghindari tindak pelecehan seksual. Oh, contone Mosok dadak nyopot Tagen. tagen kamisol iki rak ya aman rong berarti. jam kesuwen rak ya selak ora anu. Ora anu. Selera canda. Ora nyanda. Lah Mereka Mbak Sulis katuran. Wonten pamungbutan saking Pak Brigjen Ludi Prasetyono kala wau. Lewung kala wau menika pamungbutanipun. Lewung. Nggih nggih nggih. Menika kagem Kang Mas ingkang wonten Tulungagung lan Mojokerto mbrehat Mbah Mujiat. Nggih, tanggal 15 Mbak Sulis ben nderekke Pak Ludi. Tanggal 15 napa niku? Oktober. Oh nggih, siap Pak. Pak Ludi wayangan ning dalem. Nggih. Tulungagung. Nggih, siap. dhewe ya melu nderek ya nok silaturahmi ya nok. Silaturahmi ning gelungan ngono ya, Jas. Ya, ora ya dipenggal. Nyusul jenenge. Ora ya dipenggalih. Nekat. Niat kan silaturahmi perkara panjenenganipun Pak Ludi Pekewuh pancen kuwi sing tak karepke. Lah. Nggih sembah nuwun adik-adik SMKI do mlumpuh. Wah, matur nuwun nggih. Pak Ludi mbak pilih kersa beksa, Pak. Kalau kan nembe ngendang. Nggih. Monggo, Pak. Oh, idem. Mboten no, coba. Lewong nggih menika. Lewong dibawani Lis. Oh, dibawani. Nono ngono kena, pangkur kena. Pangkur. Nggih, pangkur. Bebas sabar. Diapik-apikke iki ditunggoni Mas Joko Porong nek nganti salah aku melu isin. Bapak Guru, sugeng dalu. Aku melu dredeg oleh. Napa? Muga-muga sok aku digaweke lelagon sing jumbuh karo karakteristik suaraku. Wis Mas Joko Porong wis rasan-rasan karo aku, Mas Joko. Saya ampri mimin tak kei lagu otok owok ngono judule. Otok awak iki. Otok owok karo otok ombrok. Kawanipun Mbak Sulis. Mbak Sulis kalih gentenan. Mbak Apri. Kalih Bu Mimin. Oh nggih kalih Bu Mumin ugi. Beda kelasnya, Mbak. Iso ta ora? Buange jan. Ya. Kangen kutan Syukur Pak Kumedi kersa mbawani apiknya. mong sliramu kang dadi telenging hati. Suara wedok tenan iki. Sing mboten tenan niku sing pripun kok. Cobi jenengan cobi Mbak. Ning rumah aku antara Mbak Apri karo Sulis kok ayu Mbak Apri lho. Iki lho.
Apri pasang susuk kok ora sak baene. Kaya kula kan alami. Lah susuke mbok gawa. Kula kan ra neko-neko. Oh, iya. Apa ada? Nano. Mas lawes anggenku nunggu. Oh, nonton drijine tok iki nek wedok iki Mbak Apri iki. Drijine Sulis iki. Lha. Apa lho, Pak? Kaya Kula gedang ngerti kok Mbak Mimin kok saged nyuara wedok. Sebabe. Lah nek muni ngene sikile. Wow. Ngempit perabot, Mbak. Nanging tansah leleda. Monggo Bunda. Bundas. Ngeling ana rikala. Luar biasa. Tinaga pungkur. Iso ngono ya. Kaya kleru ning wong smart ki dadine iso bener. Weh. Titik larase pleng. Kaya kleru, kaya keseluru ning iso bener ke. Hasliramu nate ngendika tresno lahir terus sing Ayane Pak Kumat ya. Duwe ayan. Mbak. ekspresif kok Mbak. Iyalah. Lah bentene nggih napa sakniki nek wonten wedok asli kalih mboten niku. Ternyata nek sing nembang Mbak Apri karo Mbak Sulis, kula malah kesengsem suarane jenengan. Kula Nek sing nyuwanten Bu Mimin Luwih afdol, luwih afdol. urung sida disauri kok nyauri dhewe. Ternyata tidak hanya suara, ekspresi wajah itu ternyata bisa menentukan suasana. Ini Mbak Apri ini suasananya kecekel. Sulis ini wajahnya datar, kaya nembang karo bingung, aku iso bayar utang apa ora. Nyicil Masa- bank apa ora. kula mboten gadah hutang, Pak. Kabeh kudu Kula ndutang. namung nyilih. Padha wae. Saora-orane bedane swara wedok asli karo sing ora ki gampang lho bedakne. Apa? Piye? Nggon perkara endhog. Lho, menyoba Mbak Sulis nyuara endhog. Ndak. Ayo Bu Mimin. Ndok. Andani kok wis beda. Oh, mau perkara kuwi ya. Iki mau kecedet kok, iki mau kecedet. Mbak Sulis endhog. Ndak. Ndok. Andani kok. Kecedet kok bola bali ya. Nggih. Cek Lewung. lae beda. Nah, lewung nggih, nggih. Lewung. Kunjuk Iya. keluarga Tulungagung. Coba kaya ngapa pun jogete nyontoh Mbak Apri, Mbak Sulis. Bertiga. Nggih, sak Nah. sagete. Teriuk, wek, wek. Semangatipun kalian Kula Bu samare Ani nek Fitria, dalasan Ibu Mbak Pradevi ya nusul kok kene ya ta. Wih, sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Sukipan fans club. Oh. Mari iki bebingah kalung bareng. Oh, alah, alah. Alhamdulillah. Luar biasa. Yuk, lewung dados ya. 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 Asik. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Maju, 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 mundur, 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 maju, mundur, maju, mundur. Yo, kualik. Jas, jas. Asal.
segera datang bisa ngelelehke hatiku. Hey, suwenggon kengeteni liwat hatiku antok jati. Dada ati sawiji Iso ngeper Mas Aldi ya. Mbak Sulis kok ora ngerokke ya, Lek? Terokke lho. Sulis mbak aku ya podo-podo wedi nek goyang ngono kuwi. Lah ngapa? Varisese ndak semakin menambah. Wong edan. Ayo. Sabda paditaranu ring sliramu kadya ing sisihku. Mugi lilane tresnaku bakal ginawa mati. Gas. Pargoy. Sulis kuwalan nerokke goyangmu, Mbak. Perutku sakit. Harus belajar gitu. Kene sing lagi deres PD kok. Lagi bulanan. Jare wis menopause. Telung sasi kok, Mbak. Sabda paditaranu ring sliramu kadya ing sisihku. Mugi Gusti lilani tresnaku bakal ginawa mati. Luar biasa. Sampun, Mbak. Sembah nuwun Mbak Sulis. Mbak nuwun Bu Sulis Eva. Nggih. Kala wau menika lewung Mbak Ampri Mbak Mimin nggih. Sampun dutanipun Pak Rudi, sampun. Nggih, menika Pak Janu nyuwun napa cobi? Ludi. Heeh. Nggih. Alah. Mbok menawi wonten kadang-kadang keluarga besar Yu Perkasa Yonif 3 mriki kang badhe nembang Mbak Apri Mbak Min Sobi Mbak nggih dipantau. Nggih nyuwun pirsa. Pak Yanu sanesipun Pak Sunarko mbok bilih wonten yang kepareng badhe minggah panggung bawa. Nggih, sinten menika? Wonten menapa mboten? Pak Ludi. Nyuwun pirsa ingkang kapurih minggah panggung sinten malih? Nggih. Menika. Panjenengan. Ayo. Pak Komedi. Oh Pak Komedi. Oh nggih. Oh dalang iki. Sing mapak aku sak kanca iki. Monggo Pak Komedi. Monggo Pak. Oh iki lah. Pranoto Hadicara sore mau. Kalau wau nggih. Nuwun. Tatas titis tutus. Tetes. Monggo Pak. Nggih. Ngampil mikipun Mbak Ayu. Nah, ngambil mikipun. Nyun sewu. Wilujeng dalu Pak Komedi. Wilujeng dalu ki Roko Mas Sigit Arianto. Nggih, sembah nuwun. Wah. Menika berarti wonten keluarga besar Yonif 3 Marinir menika kanca-kanca seniman seniwati kathah sanget nggih Pak Komedi. Komplit enten dalange enten. Alhamdulillah bile Korps Marinir menika khususipun wilayah timur nggih menika wonten satunggaling pakempalan kanthi asma Samudra Laras. Samudra Laras. Nggih, Luar kalarasan pembinanipun nggih Bapak Brigjen TNI Marinir Rudi Prasiono ugi Romo Sunarko Ki menika.
Oh, Ngecek. nggih sembah. Ugi alhamdulillah dumugi menika tasing krumbaka mugi-mugi mawon kanthi rawuhipun Raka Mas menika menambah ilmu bagi junior-junior yang sekarang lagi beranjak naik tangga. Sebelum makaten. Nggih. Menika badhe bawa napa menika Mak Kumedi menika? Nggih, kula tak jobi bawa pucung mengke mandhapipun rujak jeruk. Wah, berarti slendro. Nggih, slendro. Beliau katur setunggal dumateng panjenenganipun Rama Mayor Jenderal TNI Marinir Purnawirawan Sunarko GA yang kapalipun Bapak Brigjen TNI Marinir Rudi Prasetyo dan bapak-bapak jenderal lainnya dan umumnya kepada saudara-saudaraku Ikatan Keluarga Besar Yu Perkasa. Nggih. Tintingane Pak Pitoyo. Slendro songo. Pocong. Telung pupuh mawon nggih. Telung pupuh mawon nggih. Oh nggih. Nggih. Nananone Sinta niku bareng jejer karo Mimin. wong nah nunggang ate mlaku ngetan bali ngulon sapa kiru ruhi bali ngulon alon-alon mlaku ngetan. Menika menapa batanganipun menapa nika Bapak? Mangke, Oh mangke. PR. PR. Ingkang kedua Bapak. Aja gumun. Aja gumun. Wong nah nunggang pala mudhun lamun mudhun munggah yen munggah kepati pati Cengkok elok. nulya mudhun dengkeng lampahipun Dengkeng lampahipun. Sapa iki Pak? Sulis paling dengkeng. sak sedulur wujud badan handeng lucur sirah tanpa muka mati sajroning urip ira sagebyaran mawa beda nika batanganipun numpak sepeda Raka Pit. nggih monggo Numpak pit hotel. ya hey Mas Eno sugeng dalu Mas Eno ugi katur Bapak Sudi pimpinipun Cakra Production sugeng rawuh Bapak Ibu.
Enggak mau. Wah, jan. Menik bawa pocong kalajengaken rujak jero. Nggih. Wujud badan andel ujur apa jawabane sepur nek wong nenunggak katik mlaku niku numpak pit ontel niku. Pocong niku. Munggah medun niku wau nggih. Nggih. Coba tanjake sinden selanjutnya nggih, Mbak. Nggih, sinten menika ingkang kapiji? Menika Mbak Yosi Dian Pratiwi. Ah, nggih. Ya ben ngadeg ya no. Nah, iki murite Mimin tenan niki no. Murid asli. Olahane wonten niku nyengkok kula. Wah, wis nyengkok. Atraktif nggih. Monggo, Mbak. Coba nelongso jamane Zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tenang nyambel gawe karo seneng kula tojo boten yen dikongkon yo sing temen. Mbak Yosi ngaturke sungkem karo gurumu Mbak Mimin nggih. Wilujeng rawuhipun Bapak Guru. Bapak? Lah piye to? Wedok kok bapak? Lah terus apa? Ibu. Oh, ibu. Bundas. Kok bundas? Aku ra kudu do kirim glondong pengareng-areng. Kirim ono Al-Fatihah. Jenenge kowe do nindakke jumbuh karo kadewasanmu ning aja ninggalke akar budayane kuwi aku wis mongkok atiku. Wis apa? Bombong atiku. Aduh deh. Ya nut jaman kelakone to no. Budaya menika ra iso wah gingsir nut jaman kelakone ning akar budayane ya aja nganti ditinggalke. Oh, ngoten. Aja menggok ya aja kaduhan ngono lah no. Inggih ngesaken dawuh Bunda. Mas Joko Poro iki kirim cap mencep bae kok maidu, mbok ampun maidu to. Kula ya kalau mongso pengen dimengerti dialembono. Wong wedok iki kalau ngono dimengerti sithik ra ki ngoten ta budalah. Debala budalah karena. Budalan ning ndi? Budalan, tak kira nek budalan. Bu Sigit. Oh ya. Cobi Mbak Yosi menika pamundutan. Wah iki mumpung ning wetan yo ora ketang siji ngetokke lagu wetanan. Apa? Nggih, Gerajakan Banyuwangi. Oh iya. Nggih. Bawa Mbak Yosi nek mboten bawa ra nggih. Ya Wah nggih sembah nuwun. Kedah bawa menika. Nggih. Bawa mengke gentosan kalih Dik Apri. Nek saene Mbak Yosi ki ambak. Roe men kecekel. Arah. Halus. Roh halus. Pun genengan. Tur wayangan bengi iki mironggan. Maksudnya mironggan rampunge bebas ora kudu nganti setengah papat ngono kae. Iya. Ora setengah papat ning jam 6. Wes jan. Oh ya bebas kok ya. Nggih bebas. Ya sing pun menggerutu terus. Aku ra diteke, aku ya dandan ayu. Ya sini kok aku ra diteke wong ya dhewe porsine dhewe. Lah piye to wong ya kancane wis do ngatur. Guru besar wis ngadeket mau masa aku terus ora didekne. Lah ya terus aku tersinggung ta ya. Mau ya layak WA aku. Ngene iki aku nek ora ngadeg ngerti ngono melu anakmu ning Tuban. Iki barengan karo Awang ning Tuban. Ngerti melu anakmu aku ngadeg di dhisik. Maksudnya wong karepe kowe njaluk dadi prioritas terus ya Ya ora mesti. ya ta wong jenenge ya pengen terus guru besar kalau di Apri terus mari ngono sing ditukne gur kaya ngene iki ya terus jadi bangsane kok terus aku lek kon kalah karo Baria aku ya emoh. Ngerti ya bengi iki aku melu anakmu. Iya. Mambiat mayon. Banyuwangen ya. Mambiat Pengendang iki sing ati-ati mergo kene ning Surabaya kene nggone pengendang-pengendang elok-elok. Ya. Suwarane gandeng bala
murid apike kaya ngene ndahne gurune ya nok. Iya, mesti Nggih apik. menika, nek kula kan nggih biasa. Nggih. Bu guru menika langkung sae tinimbang kula. Lah Oleh mbok dicop. Oleh ngajari piye kok iso apik ngono resepe napa, Mbak Aku Mimin? ngerti teorine, ning mbok menawa implementasine luwih becik siswane. Nah, guru ki kadang kala mbok menawa teorine luwih ngerti dhisik ning prayoga kowe nek le nyuwara. Kok welut ya. Lunyu. Terus Mbak Yasi. Nah, niki mangke wonten acara bagi-bagi door prize. Oh, bagi-bagi door door prize prize, nggih. Waktu goro-goro, nah, derek Pak Ludi mangke goro-goro atau libuan bagi-bagi door prize ada hadiah untuk para penonton. Nah, terus ini Mbak. Sing gampang bareng ditunggoni Mas Joko Porong tangane buyuten nduk. Mbok ora ditunggoni ya tetep buyuten iki. Wah apa? Cari kowe sepuh. Cari pun sepuh jenengan. Tak kira ndredeg ditunggoni Mas Joko Porong. Loh, tapi lebih sehat daripada sing nom-nom lho niki. Alah Pak alah Jeno. karo Joyo sing beduk iki mau turu sekne mau talire. Lho lah ya. Mune ora mlengak lah malah merem. Heeh. Beduk iki karo ngene. Sadar ke orang. Menawi yoga sepuh niku malah tuwaju kok piyane. Nggih lah. Tenanan wis ora mikir neko-neko, fokus ngoten. Nek sing enom itu nganggur sithik, nyekel HP nganggur sithik. Lah ngoten niku kadang kula niku ya miris kula dhewe iki. Miris to. Ora kok. Sing ngendang. Aku timbangane nyekel HP mending nyekel duit kok. Nganggur sithik niliki statuse kancane. Nek kalau HP ki buka notasi yo. Oh notasi to. Saiki iki jaman iki serba maju. Notasi ki oleh ndelek ya ning HP. Apa nek buka notasi karo ngeleki duit to, Nok? Pengedan.